cái chuẩn bây giờ ora ditali koyo mau ya. Bari ngene lho ketawan. Ya wis. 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 Ya wis. Ya wis. Ya wis. Ya wis. Ya wis. Ya wis. Terawang. Unak ketok awu syukur nek tante gawe rek ya. Makandian. Ket bang ditolak ya. Pasar kedua iki. Gagang tukang. Sampai purik aku manen. Manes. Angin. Iya. Kang apa lan? Nek kepirin anu kanan kiri ini diganjel paku. Iya di anu paku. Gila. Gila. Iya dikapit paku ini. Dikapit paku. Ya apa sih dek ono? Kenceng ah? Kenceng. Kita gimana sih? Jepit. Sing iki kok kapitno. Nang ndi iki? Rene. Iya. Sing kulon, sing kulon apa kono iku? Pas aku kono iku kulon. Terus? Serangne. Wis aman ah. Wis kenceng ana. Kenceng. Bareng titik. Eh, sing dhuwur bolae anu enakno, srekno, ndek dhuwur paku dhuwur. Oh iya kurang ini lho. Para nengen, nengen, nang tengen. Didi. Dah. Ini. Pegang nol itu ya. Wis. Pegang nol tok. Nengen lah ketok ah, punden. Memang kan ketok gedang ya. Ada lagi ketok punden. Ketok tulisan ni. Mana ketok tulisan terlalu lo ketok gedang ya. Tutup. Ya lagi. Sip. Masuk ton. Masih kupingan kak kanggo nek ijole to. Foto kene. Foto kene. Wis foto wae. Yo kan iki. Wis foto rek tak padangi iki lho. Ayo. Bro, tunggu dhewe. Ayo. Wis kabeh kono kabeh kabeh kabeh. Petile kene wis. Kene lho, Bro. Lompokno. Wis HP-ne sapa gawe anu? Tel. Aku sing dobrok salonge dodok, salonge. Yo ngadek kono kono. Tulisane ngene to. Kanggo. Wis tak padangi akeh foto. Ini dodok. Ini lho sing rukun lho. Leh anu. Fotone sapa? Fotone sapa tak padangi. Wah, iki kaya wong siaro. Lah iki lho bola-bola niki ayo. Ayo Mas, Mas. Bungas.
Iya kok jopo kanan kiri ya iso. Nah, iya wis dodo. HP mulai. Kayak foto gini, tak foto no. Alhamdulillah. Mau pelakonane hilang. Bisa. Atas. Wis, Mbah, nyuwun pamit, Mbah. Sampai lali. Apa ngono?